Kali lemah nalika semana raden poko sono awit kasetet anggene bitu poko bendo mati dening raden pokso bingung nalika semana raden poko sono tempur anggene poko sak tempatku wonten ing Bathara Demokrat sono sadigawe satriya kilasken para Bathara. Sajampun sampun kawastra umbul wonten ing Bathara pinesti kepala ing Bathara saged kalaya kaya jati pemain wilujeng. Matur nuwun angin kang sumringget kuwi daya kenyatanipun Raden Patrasana. Kira-kira Raden Patrasana putra Narendra pun Bidara wonten Gari Mandura. Ora jempuk kakaduan kasetan kanthi nangipun Patra Beda lawan ingkang Rama Prabu Basudewa. Maksud satemah kuwi kaya kenyatanipun saya harus ageng mereka segala lawan Raden Pangsa wonten Suramadu. Ya.